Kula tak nuturi nggih Mas nggih. Nggih. Mas Ayo nggih. Nggih, nuturi sinten? Manten lho. Mbah. Nata awakmu dhewe angel nuturi manten. Nyapa to sampean ya? Ora kuwi takon. Tekon iki sangel pisan, iman-iman lek mikir. Wah, iki kemplelet. Rupamu ya super tetra no kok. Mas Cahyo itu secara listening skill dalam pemikirannya itu hebat loh. Ini paling tidak sarjana S pinten Mas? S buah. S2 loh. Hebat tuh bidangnya apa? Kalau kita itu bertempat utawa dalam rangka pernikahan, ya kita harus menguasai utawa berpengalaman dalam hidup rumah tangga. Nggih. Ngono lho, Bos. Iki perkara iki rumah tangga lho. Manten iki kudu bisa nuturi temanten dan sesuai dengan apa yang kita lakukan, pengalaman dhewe. Jarkoni lho. Iya lho. Ngajari ya kudu iso Tak nglakoni. lakoni. Kenyeh. Kuncine sitok, Pak. Pripun? Yen pengen urip keluarga itu harmonis, kula mbiyen setahun niku geger lamun. Weh. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. loh. Malah mbok tinggal Tak lunga tinggal lunga. untuk merefresh suasana. Menetralkan suasana. Oh. Meredam. Meredam. Bener. Ternyata kula golek iki apa to? Kuncine geger ki apa to? Oh. Karena wong lanang ki nyun sewu. Wong lanang ki ora iso ngempet yen lagi seneng-senenge karo wong wedok. Oh, dadi geger ki nggo kunci ya. Iya. Kunci teh nggo nyolong motormu kuwi. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut-cabut ku kira rambut gak taunya Marmut. janggut. Oh, tak kira marmut. Wes entek Pak, wis entek. entek. Jajal terus no. Bisa ora? Mangga Ibu Sukesi Rayu coba kaya apa nggih. Yuk. Aku kang setya satu Mugi lestari Mugianto berkae
Kesi, kok sik Bu Kesi. Nah, niki malah pikantuk dawuh Nadanto mirsani lumantar streaming pepunden kula Bupati terpilih nenggih Bapak Hari Wuryanto kepareng paring dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahyo Kuntadi, salam katur Bapak Ali Mas Ngudi. Mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kali saking sambikala. Amin. Sembah nuwun Pak Hariwur. Nggih. Selamat sukses kagem panjenengan. Mugi-mugi tetap dados piyayi ingkang amanah dan mampu membawa berkah untuk Kabupaten Madiun. Lan tansah kula antu-antu sak kanca Madangkara benjang menapa syukuranipun nanggap wayang. Men ra ana balung rine. Men kabeh guyub rukun. Ya. Manunggal dadi siji nadyan wingi iki beda panemu, beda pilihan. Ning gandeng awake dhewe pinter berdemokrasi, saiki tetep bersatu padu untuk menjaga keutuhan dan katentremane Kabupaten Madiun. Ya. Sik Bu Kesi mau lah. Lumantar aku ki ra sengaja, Nduk. Nonton ning nggen TikTok ki ana sing kepareng live streaming ya kuwi nglukis gambarku karo gambare Bu Kesi. Ya, akune iki jenenge Pensil Kediri. Nggih. Hah? Nggih, Pensil Kediri. Ta Bu Kesi? Leres. Live lumantar TikTok panjenengane nglukis kula kali Bu Kesi. Akhirnya pada malam hari ini delalah lukisan ini ku sampun rampung lajeng rawuh wonten ing laladan gaplok mriki sonten wau kula sampun pinanggih naminipun Mas Budi. Mila Mas Budi kaya napa wujud lukisan panjenengan mangke minangka tandha tresna langsung jenengan aturaken dumateng Bu Kesi utawa jenengan paringaken dumateng kula. Merga ki ya piyayi luar biasa. Ya, monggo mriki Pensil Kediri Mas Budi mumpung wekdalipun taksih longgar pinarak wonten pepanggungan mriki kalian ngasta lukisanipun. Ayo. Duduk. Ya. Tapi jenengan madhep mriko riyen miki keri. Mang jumeneng Mas Budi, mang jumeneng. Niku mang asta niku. Nggih. Dagangan jenengan mang asta. Ayo. Nggih. Mang buka, mang tuduhke teng para lenggah madhep mriko. Nggih. Inilah gambar Romeo dan Juliet. Nggih. Karya dari Pensil Kediri Mas Budi. Sik dicaosi mik lek saiki ayo. Sebab napa jenengan kok live teng TikTok kok gambar kula kalih cinta kula Bu Kesi Rahayu. Ayo sebab napa nggih. Halo juga. Aku pun halo. Ayo. Nggih, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek tepangaken nami kula Budi Tri Prasetyo yang punya akun Pensil Kediri di TikTok. Wah, nggih. Sama Instagram. Nggih. Kula bikin gambarnya Pak Cahyo ini aslinya tuh sering nonton Pak Cahyo yang lakonnya Sumantri Sukrosono. Oh. Awalnya itu ya. Wah. Saya suka lakon itu pas Pak Cahyo pas bilang Sukrosono itu pasti bunuh sama Sumantri itu loh. Kula mboten muni Sukosrono, mboten ngoten. Sing bener kula muni Sukesi. Mergo pas niku kula konangan dadi. Ngoten niku. Oh, haru ngoten nggih. Nggih, lah niku harune kan Bu Kesi kan kayak pas nembangi kayak ndek ati madeg gitu loh, Pak. Nangis Bu Kesi niku. Ya kayak nangis itu. Nggih, nangis tenan niku wong pas niku utangi pirang-pirang kok nggih. Nggih, jenengan tersentuh ngoten. Nggih, tersentuh. Nggih. Akhirnya saya terinspirasi, Pak. Nggih. Nah, di samping itu juga banyak teman-teman yang DM di akun saya. DM-i apa?
DM ya kayak inbox gitu loh Pak. Oh, Nah, nggih. Info. itu bilang Mas bikin bukesi gitu. Oh, nggih. Nah, terus saya mikir kalau bikin bukesi saja kok kurang afdol kalau nggak ada Pak Cahyo gitu. Oh, nggih. Akhirnya saya jejerkan. Jejerkan di situ. Iya. Oh, nggih. Bu Kesi komentar terhadap karyanya Mas Budi ini. Luar biasa Mas Budi, itu merupakan salah satu karya kreatif seorang pelukis muda Mriki dari Cek, Kediri. Mas Budi. Ngateko Mas Men Budi. pirsa niki kepi lukisane kula. Coba biar dibiji Pak Nih Dela. kula sune. Nah, teng mriki nggih. Men ketok Bu Kesi. Ya. Nggih. Wah. Bojo, lek wani bojo mau gambar. Ah. Wong ning kene ya dina biasane ketemu lho, cedak. Lek langsung aku ndredeg kok. Alah wong dina ya ketemu anake papat ngene kok gayamu, Pak. Ah, iya. Ngene roh Okfa mripate nglerek wae. Lah aku memantau kok ya. Ya, Mas Pensil Kediri, Mas Budi. Nggih. Sebuah karya kreatif dari tangan-tangan kreatif penjenengan. Saya doakan setelah pertunjukan wayang kulit malam hari ini karya-karya penjenengan dalam hal tinta melukis tadi akan eksis dan akan populer, laris manis menjadi seniman besar pelukis dari kota Kediri. Amin amin. Matur suwun Luar nggih Bu biasa. Kesi gitu. Yo tapi lek sing numbas Bu Kesi aja larang-larang ya. Oh nggih, siap. Lho malah ngene Mas, jenengan kula caosi prisa. Niki lek ora jenengan ora kula omongi lho niki, penting banget Nggih. iki. Jenengan berkarya niki lak dipersembahke kangge kula Bu Kesi nggih to. Nggih, leres. Upamane kok kula iki nyaosi arta teng panjenengan. Nggih. Niku lek jenengan tampa sah-sah mawon niki mergo karyane jenengan. Oh, Nek lek nggih. pengen barokah upamane kula sangoni utawi sangoni Bu Kesi kok mboten jenengan tampa. Wah kuwi barokahe luar biasa iki. Nggih napa mboten, Pak? Alah batinmu mending mboten ngono. Iya toh. Ayo piye to ki nggih. Matur nuwun. Berapa hari niki jenengan gambar niki, Mas? Itu aslinya itu cepet Mas aslinya. Oh kok Mas Oman Pak. Ora apa-apa ben nomo. Ya. Aslinya tuh cepet. Nggih. Aslinya 2 hari itu bisa. Ah. Cuma nih ya tak cicil gitu loh Pak. Oh dicicil alon-alon. Bahasanya campuran Pak. Mboten napa-napa. Niki murni ngangge pensil sedaya nggih. Pripun Pak? Niki ngangge pensil sedaya. Nggih, itu pakai pensil 2B sama pakai pensil warnanya pakai merek apa Pak? Nggih, mboten napa-napa aja. Nggih. Nggih. Pensil ning niki sae sangene jame nggih padha kula pas tengen iki ya tengen. Jamu bekasi nggih niki. Nadyan niki asine mati lho jame niki pas niki nggih. Nggih, oh nggih. Nggih, ning mboten napa-napa. Nggih. Ning kula kritik bareng, kritik. Nggih, monggo. Niki wajah sampun mirip, sampun sae, kostum sampun sae, pewarnaan perpaduan warna juga sae. Ning nuwun saya umung siji, bokonge bojo kula kegeden nggih. Ben gemoy Pak. Alah, malah gemoy. Terima kasih. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Budi Pensil Kediri. Matur nuwun ya, Mas. Nggih. Ana, nggih. Kula tampi niki nggih. Nggih. Wis lemah teles Gusti Allah sing males. Nggih, mriki. Ya. Ya, Mbak Okfa iki ngono, Mbak. Ayo, nggih, mriku riyin. Terima kasih. Ya, nggih. Nggih, matur nuwun Mas Budi. Ayo, kuwi Piyai Tresno iki kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Bar iki arepe kru Madangkarai digambar kabeh kok, Nduk. Apa iya? Ya, pengrawit-pengrawit iki digambar kabeh ning diurutne saka sing apa penampilane rada beda karo kancane ngono. Ayo. Slendro ya, Nduk. Slendro sanga. Gandeng iki awake dhewe sowan mrene disengkuyung akeh para kadang-kadang bakul sing ngubengi daleme Pak Ali Mas Ngudi. Warung pojok nggih ngurmati Duwojo Mas Klidik karo Mas Kluthuk munggah ana pepanggungan. Wah iya nggih. Monggo Cok diaturake warung pojok Mas Klidik Kluthuk. Yo berdiri. Dados. Gandam lincah
Mbak Lia, tunggal Mbak. Itu Mbak. Sing cetha Mbak. Kali lagi yuk. Ter. Hey. Oh. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Mas Keluduk. Dalu Mas. Ah nggih. Mas Klidik sehat nggih? Pangestu panjenengan lumeber sedaya pandongaipun sedaya warga masyarakat, sedaya pinanggih bagas kewarasan Mas Cahya Kuntadi. Mboten lusak-lusuk to sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mas Ngudi niki wau. Mboten, alhamdulillah desa niki desa sing kondang. Nggih. Desa sing gelem sedekah, desa sing gelem ewang-ewang. Tegese piye kuwi? Mula iso diarani desa tulung. Maknane? Lah nggih, desa sing gelem ewang-ewang, desa sing gelem sedekah. Mula iso dijenengke desa tulung. Enten desa sing ora tau lara teng mriki. Apa kuwi? Sugih waras. Enten. Enten desa teng mriki sing ora tau salah nggih enten. Apa kuwi? Desa bener. Oh iya. Wis ora tau salah. Desa sing dislimur. Apa? Nggih to? Ning panggah rame. Apa kuwi? Sambirejo. Oh iya. Kuwi dislimur rame terus niku. Iya. Mula ngriki kula apal banget wong riyen kula nderek ketoprake Mbah Samin ku suwi ya. Ngriki. Nggih ta? Nggih. Mbah Samin ketoprak mriki. Nggih ning Dados jenengan dangu teng mriki. Wah suwe Mas. Mula niki dalu dipun kanthi kalian beliau ingkang kinurmatan Bapak Ali Mas Sarimbit, Ibu Wiwi menika namung kapundhut wonten ing dalu menika saged lipur piyai wonten ing Ngamplok Tulung Mas Cahya. Ngamplok piye? Jere kene wilayahmu gaplok. Lah nggih, suwi leh teng mriki akhire ngamplok ngoten lho. Piye iki adikmu piye gitu ngene iki? Gaplok Tulung ngoten lho. Gaplok Tulung Dusune Saradan. Gaplok, desane Tulung. Leres, Kecamatan Nggih. Saradan. Saradan. Mula Nggih. alhamdulillah grapyak semanak masyarakatipun Mas Cahya. Leres. Saya dipun berkahi piyai-piyai ingkang hebat, Nggih. piyai-piyai ingkang berkualitas, piyai-piyai ingkang selalu menanamkan andapasor, selalu mendekat kepada masyarakat. Nggih. Mula ini yang menjadi satu catatan penting, catatan yang unggul untuk kota Madiun dan Kabupaten Madiun Nggih. yang selalu mengangkat harkat martabat masyarakat Madiun dan sekitarnya. Nggih, Tepuk tangan untuk amin. pejabat-pejabat ingkang rawuh, Mas. Nggih. Tur nggih saka pintere pepunden Nggih. kula Bapak Ali Mas Ngudi Serawung Siap, ngrangkani siap. piyai kathah Nggih. unduh-unduhanipun sak sampunipun kagungan kersa kaya dalu Nggih. menika Leres. ingkang kepareng rawuh kathah sanget tumplek-blek mangestoni dumateng Bapak Ali Mas Ngudi. Saestu Mas, Nggih. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Mula
Alhamdulillah yang dadi pejabat senengi ngeten niki yen selalu mendekat dengan masyarakat, Mas. Nggih. Nggih to, Mas. Leres. Panjenengan dados pejabat pantes. Kok iso? Nggih, secara menapa nggih? Ilmu dan intelektualitasnya itu bisa memposisioniskan diri di dalam masyarakat yang saat ini lagi booming-boomingipun seneng wonten kabudayan. Oh, ngaten nggih. Nggih. Kula dadi pejabat iki seneng. Sampeyan seneng ora dadi pejabat? Gak. Loh, kok ora iki kepiye to? Sebenarnya nanti dagelan. Dadi pejabat dikasih tempat yang istimewa. Ya, toh, Mas? Dihormati karo warga Nah, masyarakat. Kemana-kemana selalu dikawal. Nggih mboten. Sebenarnya nanti dagelan. Loh, kok penak dadi dagelan pripun? Metu iringane perahu layar aja dipleroki. Kowe tau tumon. Warung pojok. Warung pojok. Nggih. Jajal kowe dadi wali kota mudhun ke mobil. Terus langsung diiringi warung pojok jejeg cengalmu karo pengawale kowe. Ayo beda tempatnya Lah iya. kalau itu ngono Yes. lho. Jatahe dhewe-dhewe. Lah nggih, ini paling tidak Pak Ali ini nuwun sewu lho Mas. Nggih. Mengkolaborasikan dengan budaya tradisi dengan milenial Mas. Nah, Nggih. Nggih. Mula tradisinipun teng panjenengan Nggih. milenialnya di kalangan kula kalian Mas Jok Lutuk saya kasengkuyung para presiden panjenengan. Nggih. Ingkang sepuh mapan panggenanipun nggih wonten kasepuhan. Nggih. Ingkang nem dipun lenggaken wonten ing tembang-tembang lari nem sak menika. Leres komplit anggenipun atur panglipur. Wingi dalu menika mriki nggih campur sari Mayangkara. Berbagai pintu budaya dipun gelar nggih Mas. Nggih dipun gelar, dipun rangkul, dipun tresnani kalih Pak Ali. Pak Ali nu piyayine pancen picaksana, Pak. Wicaksana. Picaksana saestu. Kula nembe ndugi mon nggih langsung dipun papaken to, Pak. Bapakne pripun? Wah iya pelate. Papane apa ngadi ning ngisor wit pelem mburi ngono ta. Sampeyan ki mbok yo paling tidak ki ngunggulke beliaunya itu bagaimana? Lah piye arep liwat kene ya bek wong dadi mau ganggu Loh, kula ting wingking mburi. Iki sing diarani wong ora duweni jiwa idealis, Mas. Nggih. Gitu, Mas. Nggih. Yen wong medhit lumrahe, dhuwit ki ora usah dingge ura-ura. Leres. Dilumpukke dhewe wae seneng karo keluargane wis cukup Ditabung, Tapi karena beliau Bapak Ali yang selalu memprioritaskan kebahagiaan untuk orang lain Nggih. dan mempunyai prinsip untuk berbagi kebahagiaan kepada orang lain, Nggih. mula seneng ora dingge dhewe. Iki nek diitung wis pirang puluh yuta, atusan Atusan yuta. Mas. bahkan. Nggih. Jajal. Ha iki nek cara kowe ndelik kowe. Nek lak Pak Ali tatak to, entek atusan yuta los. Somongane wong ditangkap wis mek ngono kuwi kowe iki. Iki wong sak grup lho kok Bukti ora. nyatane ya kaya ngono Iki kuwi. to, ya. Mas. Piyayi iki menawi peparing utawa Nah. sedekah Terus. kanthi ikhlas lahir batin ora lokak parandene malah saya kebak Niki ngono Mas Kluthuk. Ora wutah saya Wutuh. wutuh. Ora roboh san saya bakoh. Ki lho. Ki lho. Wong polah mesti entuk Opah. opah. Gremat-gremet mesti iso ngliwet. Sing ngomong sapa? Tanggoku iki polahe kaken malah gendeng lek kirane. Lah iki ya salah paham neh to, Ah, iya. Bos. Nggih. Ngono lho. Nggih. Iki Pak Ali iki ngentekke Ya raga. ya to. Ro aku. Golek Awake dhewe iki nikmat. satu kebanggaan pada malam hari ini. loh. Nggih. Suatu kebanggaan Mas Ayo. Kebanggaan pripun? Sing biasanya iki kita itu menghadap Bapak Wali angel, Nggih. menghadap Bapak Wakil DPR itu juga sulit. Bapak Ketua DPRD. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Bapak Wali Kota dan juga Bapak Wakil Wali Kota ini ya menghadap ke kita. Ini satu kebanggaan bagi saya bahwasanya ini Omongane kok kan duren ki kepiye to? Bapak itu karena beliaunya itu ya dinas. Nek arepe nemoni angel ya tetap manut prosedurnya. Manut Ayo. protokol. Manut protokolnya. lah iya. Omongane sampean pripun? Lah iya biasanya kan ada kan ngadep Pak Wali kan angel. loh. Sulit Pak Maidi sulit. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Pak Maidi ini yang menghadap ke kita. Loh. Iki rong tau mangan botok peluru apa jan? Ah, iya. Lah nek dindinggon ki bapak ki ya mirsani ke sini. Lah iya tapi kan saya berbicara realita toh gitu. Nggih. Iya ora? Iya. Menghadap ke kita ora? Ya menghadap ke Lah kita. iya, kok ngengkel kowe? Loh, neng dingko sik tak bilani klitik. Nggih, Neng nggih. dinggon neng di papan, piyayi iki mirsani wayang mesti madepe ya rene, Sing siapapun ngomong- itu. Sing ngomong sinten? Aku. Lah iki, ini justru malah menjadi referensi jenengan sebagai seniman. Kok iso? Kabeh menghadap ke sini. Ini yang bisa dinamakan jenengan itu kategori seniman sing sombong. Loh, kok iso sombong? Sing kono wae menghormati. Sing kono wae sing delok madhep rene, nyapa sampean kok madhep debok ra gelem madhep rono. Loh,
Dalange neng ngendi-ngendi wis dadi pakem, wis dadi aturan, wis dadi peranatan dan warga masyarakat sudah memahami mesti ngedep neng debok, ngedep neng kelir. Lha ngadep rono kesuwen engko bedane apa karo dagelan. Lho ngono kuwi. Turne sampean ki kok maido madhep debok. Nyun pangapunten Gus. Uripmu karo debok kuwi sik aji debok lho. Lah kok iso? Debok kuwi saka godhonge ya guna. Betul. Saka wohe ya guna. Saka wite ya sik guna. Wiwit saka dhuwur lan ngesor. Kuwi migunani. Bener. Hidup itu harus bisa seperti falsafahnya debok utawa wit gedang. Okay. Semuanya ada maknanya dan ada gunanya. Ngono lho. Tapi mbok delok iki filsafate elek lho. Nyapa? Debok sadurunge mati, kek tukul tunase. Nggih. Mosok kowe arep nyuntuk debok, sadurunge mati kowe anakmu ting ndi-ndi nggo elek kowe. Lho. Ki cangkeme kok kono ki ngapa ta? Lho, iki filsafat lho. Ya filsafat iki nek dikethok sik lak ya mati Tapi kok. lek kowe ngomong api-apian nang sewu lho, Jan. Piye? Kowe bandingne aku karo apa? Ha karo wit gedang no. Lho, kowe lek ngaruh walet saji walet, Mas. Kok saged? Walet ke nun sewu ilere lho. Kayak larang regane ke. Saon ke jutaan. Ayo, ilirmu klumpukno. Sapa sing ngarepe nuku ilirmu? Iki sampean ki tak aku dulur nih dulur Lho, tua. tapi kita ada argumen lho iki. Ya ora masalah. Lah yo, Ane nek perkara uripmu lho ya. napa? Karo tamu bengi iki sik aji tamu ibarat tamu ki tak ibaratke tawon. Iya. Kok iso? Oh iya no. Kok iso? Loh, tawon ke nun sewu tekane nggawa rejeki, lungane ninggal rejeki. Contone. Lho nggih no. Tekane deloken mesti ora diusir mergo ninggal rejeki, madu. Mula kowe karo tawon kalah. Kowe bening apa? Tawon Kowe karo macan sajit macan kowe. kok saged? Reyok lho, kulite larang. Ndase kae. Nggih. Dajal ndasmu cepoten. Sapa? Sing arepe nuku ndas. Soswi kok omonganne megelke to, Mas. Ha nek uripmu ya kalah kendel to, Mas. Kalau sapa? Ha nek trimo Mas Cahyo sampeane kalah kendel karo Jaran. Lha nyapa? Jaran ki leh kendel lho. Kok iso? Delok ning alun-alun Madiun. Nyapa? To alun-alun Caruban kuwi. Piye? Jaran kuwi nggeret dokar, cikar mburine kae. Kuwi mripate ditutupi ora gawe kathok we roh dalan lho. Jajal kowe matamu tak tutupi ra kathokan ngerti kowe. Loh, kok aja kaget nek surmak pok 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 pok. Apa kuwi? Lah, kuwi jarane jigar. Bangsane. Lho, kuwi, Bang. Ngono kuwi kok. Nggih. Lho, Pak. Bila patut minangka tepo Eh. tulodo kaya Bapak Nah. Ali Mas Ngudi Nah, kuwi ini lho, lho. Pak. Sampeyan Sampai- kaya ngopo lan kepiye awake dhewe selaku seniman Oh. tanpa ada pengayoman saka piyayi-piyayi kaya Pak Ali Mas Ora. Ngudi Nggih. mokal awake dhewe iso tampil. Mula Mula- ya bener Mas kritik wau. Nggih. Ya kudu memberi apa kuwi semacam doa yang terbaik untuk Bapak Ali lan uga untuk temanten kekalih. Pak Edukasi Ali- itu kan penting. Pak Ali ini pejabat yang bermasyarakat. Apalagi mantunya itu berangkat Nyatane dari bangun Polri. omah ke ora megah ra, Pak. Iya iya iya. Biasanya pejabat ki bangun rumah kan megah. Iya. Nyatane Pak Ali ki bangun rumah ya sederhana. Sederhana iso? ya. Paralone kayak jobong ini lah Pak Ali ki lah ki nun sewu. Ini menunjukkan bahwasanya daleme Pak Ali menika Endi to? iki. Lha iki omahe sapa iki lho? Pak Ali. Pak Ali ki daleme ngarep kuwi lho. Terus iki to. Lah nyapa kok paralon kayak jobo ki? Biyen ki ning kene rakasan wis pindah rono. Iki yo mleset iki. Kowe Ngono lho ngono tandha-tandane seniman ki nun sewu yen Nggih. kurang beretika utawa kebak tata krama ngono Lho, kuwi. Wong niki, genah awake dhewe sowan ning daleme Pak Ali to. Iki nek bocah iki dituntut secara undang-undang. Iso lho. Kamangka mantune Pak Ali ki Polri. Nggih. Keluarga besar dari Polri. Pangate Bripto. apa? Loh, Briptu. Briptu. Lah, lha sik kalah karo maratuaku lho. Piye kuwi? AKBP bos. AKBP. Anggota Ketoprak Budi Pertiwi. Iki yo anu kok omonganmu ki ora ngepenake ngono lho. Iki nek nganti rumus undang-undang, Mas. Kowe nganti dilaporke tindakan yang tidak menyenangkan. Kowe kena pasal 310 lho kowe. Oh, iya roh ya. Loh, lah kepiye to kowe iki? Nggih. Ha nek nganti kowe ngene iki padha karo pelecehan, kena pasal meneh kowe. Iya. Apa kuwi? Loh, nggih Mas. Iso kena pasal 281 kowe. Iling ya. Loh, lah aku ki nek perkara pasal tak sinaoni to, Bos. Mangsamu. Lho kowe lek ngantek menteleng karo aku niki ya, kowe kena pasal kowe. Pasal 521 kowe. pasal kuwi? apa? Pakan pitik. Sekolahe ning ndi ta ki jane iki? Taruh ming. Ora pas belas.
Pangapunten Gus. Inggih. Menika lah momentum yang sangat membahagiakan. Inggih, Pak. Leres. Dari kalangan budayawan, dari kalangan para piyai ulama sedayanipun lak lenggah. Bagaimana kita bisa menyampaikan secara edukasi kepada masyarakat ini tontonan yang positif. Ngoten lho, Pak. Leres. Iki lho. Ngoten. Dadi ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat iki kepiye? Ya sapa lah pokoknya penting. Bapak Ali itu bagaimana sedekahnya? Ya jos lah, jos. Jos piye? Tapi Apik piye lambemu ora cengengesan? ora lho iki. Iki ditanggap ora cengengesan. Awake dhewe iki nyambut gawe. Sing aran idolan sapa ya? Mas Cahyo ki wis memperjuangkan sampeyan. Oh, sapa to Mas sing ngancani panjenengan Mas Klidi Kluthuk mawon? Loh, ini karena pembelaan beliau itu pengen ben Mula iso- saiso-iso kudune menjaga nama baik. Wis diperjuangke sowan mrene ngono lho. Asine ora merjuangke. Pripun? Mergo sing prei dina iki mek kowe karo aku tok. Ning dinding nggon kuwi ya kabeh kuwi ana aktivitase ngono lho. Manten mon nun sewu. Maten, Pak. Iki nyapa kok sebabe diwenehi swasana sing katon peteng. Peteng. Lah iki kudu digoleki. Ayo apa? Lho, sampeyan kuwi lho. Lah ya aku. Lah iya. Omong sing tuwek sampeyan kok iso. Omong apa? Lho, Tutur. nyapa kok sebabe iki dias sing suasanane kaya ngangge ireng-ireng ngene iki. Ireng ki insyaallah temanten kekarone insyaallah bakal langgeng dadi temanten kekarone urip dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah dan ngantek kaken-kaken lan ninen-ninen. Masya Allah, ya ampun rupane kaya kapsul kok iso kaya ngene nek omong. Ya ampun, ya Aku ampun. lek metu pinterku iso aku. Ya coba. Oke nek ngene aja pindah. Oke. Mergo aku ora pati roh iki. Nggih. Nah, manten nuwun pangapunten. Sampunipun dipun panggihaken lak ngajeng kapapak wontenipun janur to, Mas. Nggih. Akeh ana sasmitane utawa ana artine apa ya? Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Weluh. Jaan ki pelaku nur ki cahya ki pepadang. Dadi temanten kekalon iki leh pepadanging jagat insyaallah apa sing dijangkah dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masa niki lho Mas, jenengane pripun? Niki nek kadung pinter. Niki Oh cara tekek encer, Pak. Saking encere ndletek kok kuping lho iki. kuwi kenceren, Bos. Kuwi mau janur. Nggih. Terus? Lah januripun lak mesti kaapit kalian Manggala Yuda, kalian Domas. Leres. Mindo Ratu Swengi Raja Sedina. Ya. Lah kuwi pampriye apa kok manten mesti ditemokke? Ya. Njur mesti balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balang bataku mrempul nggih. Suruh. Manane suruh ki lho. Suruh. Ayo, apa kuwi? Gak aku. Panjenengan medal mawon, Gus. Nggih. Ayo. Suruh ki ayo. Kesusu sak kepengin weruh. Nah, kuwi lho. Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semono uga temanten putri selak kepengin weruh temanten kakung. Tegese biasanya ketemu dalam keadaan normal, dalam keadaan ora dandan, ning kaget piye to temanten wedok ki yen dandan utawa rias ayune kaya ngopo. Lho, widodari kaya tumurun saka ing Ijo antah. Iki to, Pak. Kleru sing bener widodari mudhun saka kahyangan kok ijo Nah, wantah. ojo wantah iki Ayo. kepiye Pokoke kono lah pokoke. Nah, panggihipun temanten Nggih. ing samangke Nah, lak nyautuk jan. balang-balangan suruh. Ayo iki lho. Lajeng Ayo. wonten adicara pidhakan ndok. Leres. Nek kudu ngerti apa to sasmitane kok temanten kakung kudu midak ndok. Mergo lek ngidek cengelmu iku mesti tile-tile. Midak ndok iki dimirengke karo Mas Ngidek manten. ndok menika filosofine pecah. Kudu sampai pecah. Tegese kudu pecah pikirane temanten kakung, lan uga kudu pecah pemikirannya temanten putri. Wong lanang sebagai presiden rumah tangga harus bertanggung jawab golek pangupaya jiwa tinggo nguripi keluarga. Sing wedok ya kudu pecah pikirane sebagai ibu rumah tangga mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Ya ampun kaya ngene iki lambe kok iso apik kaya ngene. Omong kok iso cepet cak-cek iki jane pangananmu apa? Kok iso apik kaya ngene. Tanganmu pusing. Ayo ning mburi truk ya bareng kok iso. Wontenipun pidhakan ndok. Nggih. Lajeng kasambung wonten ing adicara wijikan tirta wening. Nah, Ngopo manten kok putri diwijiki mijiki. Banyu suci iki ngopo? Mergo lek diisi banyu aki sikile glodok iki. Weh iki sing apik no lho ular-ular. Suci.
Kaya mumet lho aku. Kudu cakcek. Kesuci kesucian, Pak. Nah. Kesucian ki paribasane rupane putih sebagai temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Weh. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, kita harus menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Masya Luar Allah, biasa. kaya Tepuk tangan ngene untuk iki Mas lho, Kluthuk ya elok. ampun. Lagi ketok, lagi metu hebate iki. Ing samangke panggihipun temanten wonten ing adicara Wijik Tirta Wening lajeng kadheraken lenggah wonten ing damparing keprabon ingkang saged kasebat nggih menika Kuwade. Kuwade menika saka tembung kuwato nyogo barang sing gedhe. Yen temanten kekarone sudah hidup berumah tangga, yen nenek perkara wae dinamika kehidupan kudu perkara gedhe wae. Perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Kita harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Lenggahipun wonten Kuwade dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang kalau kita sudah hidup berumah tangga kebahagiaan sudah ketemu. Kembar mayang ojo lali madhep manembah nindake sembayang manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Astagfirullah ya Allah. Ngawur iki kene iki tuwek. Biyen mondokmu ning ndi to, Mas? Loh. Ora Ning mau nang ndi mondokmu? ora mondok. Mbok mondok ngono nyapot to. Kawedi aku banjalan ngono kuwi. Kembar mayangipun lak wonten janur. Nggih. Janur kabentuk wontenipun kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong lanang ya kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku lepat. Sebagai manusia hidup di dunia itu lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Loh, sak wontenipun kupat lajeng kasusul kawontenipun awujud nggih menika keris. Keris ki bentuke menggak-menggok teman kekarone kalau hidup berumah tangga aja sampai kaget karo lika-liku kehidupan rumah tangga. Loh, Nggih. wontenipun keris kupat lajeng kasusul wontenipun lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Ada aib, ada rahasia rumah tangga. Ojo dibuka kanthi biar-biaran. Biasane lek perkara wae iku dadi status WA. Yen iso dadi rumah tangga, yen iso perkara wae kudu duduk berduaan, harus kita berembuk bersamaan. Musyawarah. Mencapai mufakat. Loh, Wah. wontenipun kupat lepet lan keris, Nggih. januripun dipun bentuk kadya manuk. Kuwi dudone yen temanten lanang duwe manuk. Weh, Iki omonganmu sing keri iki lho aku sing ra setuju iki. Neng ndi-ndi kon ki nek Ngarep mau wis apik lho. Lah iya to. Nggih. Ngono lho. Tegese manuk ki filosofi, Pak. Iya. ngono. Manuke sadurunge ngendhok, kuwi Nggih. mesti golek susuh. Dadi insyaallah beliau temanten kakung, kuwi akan bertanggung jawab sebagai presiden rumah tangga, akan memuliakan dan akan membahagiakan temanten putri untuk kedepannya. Masya Allah. Berarti ya. Loh iya no. Oh ngono ya. Golek pangupaya jiwa, temanten lanang tanggung jawab. Berarti harus saling Loh komunikasi. iya no. Nggih. Anakku lho, Pak. piye? Bribtu kan, Pak Sinta. Nggih, Nggih, betul. menika mantan Mas kakung. Bribtu Thomas. Mas Thomas. Thomas. Nggih. Iki ora ados saka dinese mung ngene. Dinesnya di Madiun Kota Polres. Sami, Pak. Hmm. Anak kula niku teng Polsek Saradan. Loh. Elok, puteran jenengan nggih polisi. Nyopet kecekel dek wingi, nyopet kecekel. Kuwi jenenge nek nyopet ki paling tidak kan ya pencurian. Kuwi Lah iya. 363 atau 362. Lah iya, lah iya. Ngono lho. Paling tidak ki ya duwe pangkat. Ngono. Ya letkol. Letnan Kolonel. Kelet neng kol kernet. Aku ki kok gumun to, Mas. Piye? Ngomong kali panjenengan ki sekeca lho. Terus ya nyambung. Nyambung Nek ngomong karo kepenak. sampean ki kok jan- wah. Kula tak nuturi Mas nggih. Nggih. Mas ayo nggih. Nggih, nuturi sinten? Manten lho. Mbah. Nata awakmu dhewe angel nuturi Loh. manten. Nyapa to sampean ya? Ora kuwi takon. Tekon iki sangel pisan, iman-iman lek mikir. Wah, iki kemblelet. Rupamu ya super tetra no kok iso. Mas Cahyo itu secara listening skill dalam pemikirannya itu hebat loh. Ini paling tidak sarjana S pinten Mas? S buah. S2 loh. Hebat tuh bidangnya apa? Kalau kita itu bertempat utawa dalam rangka pernikahan, ya kita harus menguasai utawa berpengalaman dalam hidup rumah tangga. Nggih. Ngono lho, Bos. Iki perkara iki rumah tangga lho. Manten iki kudu bisa nuturi temanten dan sesuai dengan apa yang kita lakukan, pengalaman dhewe. Jarkoni loh. Iya lho, Ngajari ya kudu iso tak nglakoni. lakoni. Yo, Kenyeh. iki galaman. Aku gumun kok. Pangkat oleh dhuwur, Terus tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki nun sewu. Nggih, nggih. Aku ki rabi karo bojoku ki 14 tahun Masya Allah. dan tidak pernah ada apa jenenge ki? Gejolak rumah tangga enggak Konflik nggak pernah? Enggak pernah. Weh, berarti ayam tentrem ya? Ora. Lah kenapa? Lah aku diar bojoku kok. Tak kira ki nek ayam ngono. Kowe dirungokne tenanan piye le nuturi temanten? Ayo. Ngeten, Pak. Iki rungokno iki. Nggih, nggih. Rungokno. Nggih. Kanggo kabeh iki.
Ya ning nyawangi ning aku ora nemen. Sebetulnya rumah tangga itu biasanya Pak, Iya, itu iya. 1 tahun, 2 tahun, Terus? itu biasanya konflik rumah tangga itu pasti akan terjadi. Betul. Karena apa? Kita baru-baru menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Bener. Sing biasanya bujang, sing biasanya perawan dolan ning dinggon dhewe, sing lanang dolan ning dinggon dhewe. Tapi lek hidup rumah tangga kudu wong loro. Sing biasanya duit dinggo jajan dhewe, lek hidup rumah tangga urip dinggo wong loro. Kuwi iso diarani cara pepatah mengatakan di mana apa kayak bumi Bumi dipijak, dipijak, di situ langit kita junjung. Apa kuat kowe? Loh. Piye ta ki? Peribahasa, Masih peribahasa. ning dinding kon panggon ki adikku bisa bermasyarakat. Nah, ngono gini lho. ku. Kuncinya Kuncinya sitok, Pak. Pripun? Yang pengen urip keluarga itu harmonis. Kula mbiyen setahun niku geger lamun. Weh. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus? Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. Loh. Malah mbok tinggal Tak lunga tinggal lunga. untuk merefresh suasana. Menetralkan suasana. Oh, Meredam. Meredam. Bener bener bener. Ternyata kula golek iki apa to? Kuncine geger ki apa to? Oh. Karena wong lanang ki nyun sewu. Wong lanang ki ora iso ngempet yen lagi seneng-senenge karo wong wedok. Oh, dadi geger ki nggo kunci ya. Iya. Kunci te nggo nyolong motormu kuwi. Piye to lah sampean ngangon? Tegese ki rumus. Rumus. Wong lanang kuwi lek tresno karo wong wedok ki Nggih, biasanya selalu diungkapkan. Ya. Ning lek wong wedok ki lek tresno karo wong lanang itu tidak diungkapkan. Masya Allah. Ki terus terang. Lah wong lanang ki biasanya sering seneng ngomong, Pak. Aku kangen karo kowe, Nduk. Nggih, nggih. Kowe neng ndi? Iya, ngerayu. Biasanya ngerayu. Biasanya justru malah komunikasi itu yang menjadi awal mula menimbulkan permasalahan. Percekcokan. Kesalahpahaman. Kesalahpahaman. Ini kunci, Pak. Jadi kula meling karo teman kekaro iki. Oleh mantenan, yen sampean pengen rukun, iki yen iso, jangan sampai berkomunikasi. Kowe iso dibedil cengelmu lho kowe. Lah wong Pak Ali ki mantu ki pamre ben putrane ana kancane kok. Wis to, kowe lek kakean omong-omongan, wong wedok ki sok kala omongane luwih oke saka wong lanang. Wis sok kala ngeling-eling ngudal-ngudal perkara mbiyen, akhire ora omong-omongan, akhire omongan saya oke, akhire permasalahan itu timbul. Berarti sampean karo bojone ora mau Kula omongan. ora omongan, Pak. Akhirnya tentrem. Tentrem Kok iso ora mau omongan? dengan bahasa isyarat, dengan bahasa tubuh. Oh, nggih. Mergo sosok ana kae to peribahasa, mulutmu adalah harimaumu. Nah, kene niku sing iya. kula maksud, Pak. Ngoten lho. Bahasa tubuh piye upamane? Pemain apa? Mangan, njaluk mangan. Mangan kowe. kula langsung nyeluk bojo kula, Pak. Ngantek sakniki iki. Heeh. Ngomong kowe bojoku. Mah gila aku. Upama, Dik, Oh, upama. to. Ayo. Tak kira nek aku bojomu ta gila. Lah bojoku itu apa ya kolu bojoku ya. Bojoku. Nggih. Aku mek nyeluk nek. Weh, mosok gak pakai nama? Wis gak nyeluk aku mek. Weh, bojomu ya krungu ta? Krungu. Loh, kupinge wis enek? Telu sik meneng kene sitok ya. Kayak pite. Ya. Nyeluk kula nggih ngoten, Nggih, Mas. nggih, Mas saya. nggih. Terus iya ngene. Ya. Mantu, terus Terus aku langsung apa itu? mangan. Oh, sudah paham. Bojoku langsung semritil ning pawon, njukuk sego, njukuk jangan, njukuk lawuh, cepat ning meja, Pak. Semritil mlaku. Ngesot. Nggih to Mas kamu bojoke budeng kuwi. Lah iya semritil. Ya mlaku lho, kodrok. Oh, ayo nesunan ki ngopo to kok iso? Njaluk ngombe upamane. Ngombe iki kula nyeluk biasa Mas Cahyo. Iya. Ya mek. Weh, moro meneh. Wis langsung Ini sudah tahu tahu. bahwa ini menunjukkan apa? Minum. Oh, ini loh, Mas. Elah, Bahasa elah, isyarat elah. aja paham. Penting, Pak niku. Ngono ora tau geger. Ora tau Tentrem, geger sampai saat ini. tentrem. Nggih, nggih. Adus. Atus ya mek. Aku mek ngene tok. Loh, Bojoku langsung semritil gondok banyu. terus banyune umop, Langsung sokne aku. Pas sama aku pitik. banyune umop ditampur. Jedeg, jedeg. Iya. Gendeng aja nih iki. Nggih. Gendeng. Mandi ngene ya. Iya ngene iki Adit. Dadi kula ngoten niku Mas Cahyo. Nggih. Sik, saiki aku takon nes Nggih. singkas ya. Napa? Wong omah-omah kan supaya harmonis dan bisa menurunkan anak, Nggih. pasti kan berhubungan badan. Betul. Nun sewu. Nggih. Isarate berhubungan badan iki piye? Lek mangan. Ngoten. Lek mangan kula mek ngeten. Ha. Ngoten. Ha. Nggih ta? Lek ngombe? Ngeten ngombe. Heeh. Nek nyepake baju seragam. Baju aku mek ngene tok. Oh, paham kalau ini Paham. seragam. Iya. Langsung semrintil. Secara biologis. Loh, Secara biologis. Apa ki? Ki nek umpama malam Jumat kae lak mesti mateni Ya, kaya setan bengi iki ngene iki, ya. Nah, ki kepiye lehmu sasmitamu syaratmu karo bojo? Lek jongkasan aku ngene. aku. Oh iya. Ya jungkasan Ya, ini. ngene. Nek kepengin kumpul karo bojo ki lho. Lek mangan ngene aku ngene. Kok mulek wae to ki? Lek berhubungan badan ngono lho Mas Kluduk. Apa kuwi? Sasmitane piye? Isarate piye? Oh iya. Nyapa dadak mbok jelaske iki lho kok Ya iso. nyeluk bojoku lho. Yo ana syarat. Ya, enek. Syaratnya ana ya? Enek, no. Piye? Terus? Set langsung kowe marah ta. Eh?
Saya Moro. rada rene to, rada Ngene to. rene. Nggih, Mas. Terus Ngene ta, karo guyang sik. iya. Nah, nek mangan lak ngene. Ya, ngene. Nek ngombe lak ngene. Lah saiki nek kepengin Ya ya ngene ta, pertama ngene. Nggih. Ngene sik. Anu, apa ki jenenge dari awal dulu ya? Ya, Iya. ngene iki. Bojomu ya nyaut. Nyaut ngene. Ngene ya. Oh, iya. Iki kodene lho. Kodene ngene. Kedip mata. Ya ngene iki nyapa lho. Ngene iki nyapa? Atau nyun cipokan ngene. Main mata, main mata. Iya, iya. Pirang jam? Ya petang jam lah. Terus yang terakhir langsung. Terus nduh. Apa kuwi? Lah kok ngene iki ngopo ki? Maksudnya iki anake wae ganti pampers. Bleset kok iso. Tak golekne kanca Mas Siap, Kritik. siap, siap. Coba kaya apa Mbak Birgita ayo men jumeneng ya. Cublak cublak suweng yo berpacu dalam melodi. Ya yuk. Hup, Pak, hup, Pak, hup. Hup, Pak, hup. Delong, ayo Mas Nopal. Oh, lah iki ketoke Sapa ya. dhewe, Pak? Bocah iki ketoke meneng ya ngosek to. Weh. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil nggak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nangal-nangal. Ku senggol ku kira botol nggak taunya pistol. Matur nuwun. Seenak-enak. Tumak piye jajal terus kok. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut ku kira rambut nggak taunya Marmut. janggut. Oh tak kira marmut. Wes entek Pak, wis entek. entek. Jajal terusno. Bisa apa ora? Kak, Loh, terusno. terus piye? Atiku seneng bengi iki ditimbali Pak Ali. Ya. Terus iki lho, Duk. Terus Wis diomah-omahi karo adimu barang kok. Ayo. Atiku seneng bengi iki timbali Pak Ali. Insya Allah bisa ngangkat ekonomi. Nadamu ora pas iki piye to? Ayo dipaske larasin. Pas gimana? Nah, yo. Saged kula maling dumateng temanten anyar. Yo. Tak dongakne ngantek besok ora bakal bubar. Yen wis wong loro atine kudu kuat lan sabar. Ya. Ayo. Loh. Arki yo ar ngono, ayo. Manten loro kudu saban bengi sregep ikhtiar. Wah iya. Ora lali nyeneng waregane nanggap wayang. Ya. Ayo. Ang, yo. Ang. Nini nunane. Ninunano. Lulu nono. Tak keprot dirungokne apik-apik kok. Digoleki kaya iki mau lak iso gawe to. Purwakanti Dwilingga Salinukara. Leres. Tak yo ngelu kotok iki. Dagelan ki improvisasi. Ayo. Ayo, kita. Ora lali Nah. Bapak Ali nanggap wayang. Ang. Wayang iki menyenangkan semua orang. Insya Allah rezekine ra arang-arang. Tapi welengku kabeh wae sregep sembahyang. Ana dalang bengi iki kicaya kun tadi.
Orangnya ganteng, memang baik sekali. Dan tidak lupa hadirnya Sinden Sukesi. Memang ini Kae lho. Nah. Oh, Mripate iki lho. Pati hujan. Sukesi ku ya mbok dudeng sing kena stunting. Kae. Oh iso. Dan juga hadir Sindan kita Ibu Sukesi. Iya. ini dulu memang sinden dambaan hati. Ayeuna jejer kowe yang ditelok pancen serasi. Ngerti yang ngono aku tahu gandeng ya 5 sasi. Apa kowe rawati yang diseneni Cahyo Kuntati? Yo. Akon moro rene cedek rene bakal tak antemi. Yen arep ngantemi apa kowe pancen wani. Ora. Loh, Kowe elek kok. Basa terakhir ora ya ora kepenak. Ora wani ora dijakne. Samu. Ngono, Pak Maidi lenggah. Betul Pak Maidi ya, makasih Pak. Oh, Sukses beliaunya selalu. lenggah lagi ini Pak alhamdulillah. Wali Kota asmane Bapak Maidi. Alhamdulillah Bapak Maidi memimpin lagi. Lan aja lali cedhek karo warga sakniki. Iki. Ayo. Ayo kae lho Bapak lho. Ayo. Ayo piye iki? Rambo. Golek pangan dhewe no iki. Golek selamat Kula aku. tak dongakne Bapak Maidi akeh rejeki. Yen ora kleru beliau lenggah dadi wali kota. Tak. Memang wali kota itu memang dambaan warga. Semuanya sini ikut-ikut sama berdoa. Insya Allah kota Madiun bakal sejahtera. Ya. Sejahtera ke depan bisa terarah. Ah, Yo. ah, Ayo. Yo. ah. Iya lho. Apa tuh? Ah. Terarah lho, jajal do. Ayo. Rezekine insya Allah berkah barokah. Iso lho jajal iso. Ayo ndok terusno. Allahumma sholli wa sallim ala Bareng. Sayyidina wa maulana Muhammad. Satu lagi. Adama biiznillahi sholatan Daimatan bidawami mulkilahi. Yolah. apik tenan Ngono bergas. tadi seneng. Wes, Tepangaken. wes. Kowe kok tak terusne ya dawa lho kok iso. Anu nduk sapa ki? Bir. kita. Salam. Ini paling tidak komposisi seperti ini ya menyetarakan. Iya. Sampeyan cah nom ya kudu piye lapisan anak muda sekarang ya. Iya, Gen Z sekarang. Gen Z. Gen Z. Tembangipun ngagem Bawi. Bawi ya. Oh. Nggih. Nggih. Bir. Kagem mempelai gandeng suasananipun menika lak pernikahan. Ayo dibawani dandang gula apa-apa ngono Mbak Birgita. Coba nggih. Nggih, nderek tetungga nggih Pak Dalang. Nggih. Aku jane iki ya ndongakne iki ya wedi lho, Pak. Rapi dong. Urung. Aduh. Gak is gak itu. Rapi aja dongakne. Oh ngono. Iya, enggak boleh. Lah nyapa, Mas? Lho aja. Mergo kan pengalaman tuh penting. Lho, ngono. Aja dongakne. Pengen rapi ya? Dereng. Kowe iki mosok ora iso. Pengen rapi. Pengen. Golek wong lanang sing setia. Heeh, pengen. Golek wong elek. Loh, kok malah wong ya mah aku cantik-cantik kaya ngene karo wong elek. Golek wong ganteng biasanya dilirik tong kanca-kancamu akhirnya bojomu selingkuh. Ngono ya, Mas. Lek wong elek aman kaya aku. Bojoku ya ayu, kulo elek.
Terus? Dan alhamdulillah setia saya. Heeh. Awakmu setia? Oh, setia. Setia. Tapi bojoku gak setia. Sampeyan ki kudune ngerti bagaimana untuk melihat karakter seorang wanita. Leres. Saya yen dadi sinden kok dadak mbok tekoki wis duwe bojo. Ketok. Angger kok wedok gelungan, gawe cunduk mentul siji ngene iki. Ya. Berarti itu masih masa dalam Pacaran. masa-masa pacaran. Mergo cunduk mentule siji tur nang endi tengen ta wi? Nggih. Kanan. Nek cunduk mentule niki dua, berarti ini sudah melangkah ke jenjang pernikahan. Pernikahan. Tunangan. Nek cunduk mentule kuwi tiga. Berarti menuju ke jenjang pernikahan. Ning lek ketemu sinden kene murat marit, kae nek judul mentule. Lah apa itu wi? Sinden bar konangan. Ngono lho. Konangannya. Ngene wae Mbak Birgita, supaya donga ingkang terbaik untuk mempelai berdua ngaturake lelagon yang kekinian lestari. Coba men lestari anggenipun bebrayan temanten kekalih. Aku iki kapok nyanyi Lestari, Pak. Tenan. Yo ganti. Lek lestari ndak gelem gantine sumber kencono. Sampeyan Nabrak Ya Lestari. sampeyan ki nderekke Mas Cahyo ki priyayine ki halus. Iya. Mbok prabawanmu ki sing halus ora kaya kernet bis ngono kuwi. Gak iso, Mas. Ayo karakter seorang wanita itu piye ben lembah mana iso halus ngono. Piye carane? Lagak-lagiane iki kepenak. Nah, Nggih. polahmu malah kaya manol pasar Medion. Ya ngono. Piye to, Mas? Halus. Sungdalu. Nah, Sugeng dalu, Mas. Oh, sugeng dalu, Bapak Ibu, para rawuh. Lho, sikilmu jeber. ora jeber mlakune pekempel kok iso mlayu kok iso. Ora. Monggo dipun Panas aturaken apa, Gus? nggih. Pelok nggih. Lestari langsung kemawon. Yuk, dados. Mas Cahyo tadi. Yap. Berkah barokah untuk Bapak Ali Mas Budi sekeluarga. Yo. Dewi katon lam-lami ambar berwangi semi harum kambange melati dasar mulut Hey. Thank you.
kasih, luar biasa. Nggih. Kene iki lho, Jan. Sik ngene Mas Kritik karo Mas Kluthuk nggih. Dawuh. Gandeng panjenengan ki asline merangkaknya, babatnya mula bukane lak saka seniman ketoprak. Nggih. Tur jenengan mau nyeritake ngriki enten ketoprak napa? Apa ya kelali kula. Pemimpinnya sinten Pak sinten? Sampeyan nek mboten salah riyen. Nggih to. Oh Mbah Sarimin. Nah, dasare angger sak panggung kali kula wis suwe ora fragmen ketoprakan. Nggih, nggih. Mula nggih nglipur warga masyarakat Gaplok mriki, Nggih. ayo diaturake fragmen ketoprakan. Ayo ngono kuwi. Ambok wong wingi mau dalu campur sari niki wayang. Ambok benjing dalu timbang dibongkar nggih ketoprakan ae. Ora usah iki nggih pancingan sik, Oh, sapa ngerti golek perangsang, tertarik perangsang. bersih desa ning kene tulung kene terus ketoprakan ngono ya to. Perangsang to, perangsang. Nggih, Nggih, nggih. nggih. Siap-siap. Anu mawon nggih. Nek mawi nun sewu. Menawi wonten ing Bojonegoro nak wonten Malawapati. Leres. Angling Darma. Nggih. Lajeng menapa wonten Madiun lak wonten napa menika Retna Dumilah. Nggih. Lajeng wonten Ponorogo lak Suminten Edan. Leres. Terus digolekke saka Pati niku enten Roro Mendut. Dige jukuk laket mawon anu bayi lahir dalam gentong. Ki apa to kok iso? Bayi lahir gentong. Anu wae jika Banyuwangi wae ya, Mas. Oh, Minas Jinggo. Nggih, Katresnan. Katresnan, nggih. Anu Mas Lutuk kentonganipun dicepeng. Dalem. Kentongan kuwi kok saya tuweh saya budak ki ngopo to? Ora dipresake ngono. Gayane nggih jam abang kulite ireng mlaku madu mangsa. Jangki sing lumprah ngono rupane ireng karo kulite padha. Ilang nggih jame anakku iki. Bangsane mbok sing serasi ngono lho, macak ki ora Lah iya. nomi lu nyapu. Jenengan Minas Jinggo. Lah, Sampeyan ki ya perkemi kan. Loh, lah piye Banyuwangi? Banyuwangi nggih Sida Paksa Wiratmaya. Oh, alah nggih. Nggih. Kanjeng Rama niku Mbaji Sukron Suwondo nggih. ora paham. lho, kok iso. Ora paham. Saya kok iso Sida Paksa kok karo Wiratmaya ya apa to? Lah, Wiratmaya lak ya anu to. Sri Huning kuwi. Lah nggih kula critakne Wiratmaya gandengane Sri Huning. Oh, ngono. Sida Paksa kali Sri Tanjung. Nah, Ha nek niki kaya Serigala. Oh, Ayo. Nggih. Sukodono berarti. Oh, Sukodono. Oh iya, nggih. Kula ngapil Ibu Waranggono setunggal. Pak. Boleh Mbak Dian Munasiroh sing asli saka Medion boleh. Nggih, Oh, nggih. Musyawarah. Nggih. Nggih. Sapa, Mbak? Mbak Nggih. Dian Musyawarah. Musyawarah. Dian Samirah. Oke, siap-siap apik nyenengke lho iki. Munasiroh. Ayo, nggih. Niki magister seni lho iki. Iki nek sambele bawang sok ilengo, lawe iki kaya greh petek kae enake ramum. Sambele anget nika, Mas. Ngono. Ya ngene Nggih. iki, cilik ning nyenengke, tipis. Nggih. Niku dadi Sri Tanjung. Oh, niki. Nggih. Oke, siap. Nggih. Jomeri lho. Rol Sida Paksa. Rol Sida Paksa. idumu. Ayo, Ayo kentongane, ayo. Iso ngentongi ora? Iso kentong indasmu mah iku. Aja nesu to Lah iya takoni kowe iki ya. jan ora gampang nesu. Kene iki elek-elek ngene sesuk budaya ngawon. Ah, iya. Bagian ngelek. Kowe dadi macane kewirangan kok iso. Lah kok iso kewirangan Ora Mas? kewirangan piye? Kata suwe kok. Lah kok pas weh, penontonnya muni kae. Lho macane ndoke gedhi. Lanang kan dek. Ora ngangge lanang sik lho modele iki. Langsung sendoke gede. Lanang lek pade bagi yo. Ayo duduk. Ayo. Nyapa to sik urung ngelentek. Sing jajal ketokane muni bola kaya. Ora tau tanggapan rancang. Bener. Aja nyeneni pradonggane Mas Cahyo to kok mangsamu kentongamu kepenak. Ah sing Lah, ngiringi iya. kepenak. Dek Kenang kudu- musyawarah, Kenang kudu tuk-tuk. Nggih. Dek Dian ya. Nggih. Kene jajal kuwi kotak. Liyane. Aduh. Ku apa to kok iso dadak gawe sikil bareng. Nah, Nah, niki toprak saya tek to. nggih, monggo. Diajeng Sritan. Inggih Kakang Mas Sida ora. Sesek bos. Sik. Iki kudu briefing dhisik, kayak penuangan dhisik. Ning dinding nggon ki sida paksa kok sida apa ora kupingmu amandel. Maksudnya Sida dipaksa apa
apa ora. Wah, bleset ki contonge. Ketok ayu-ayu pekok iki. Sido cerita paksa sido apa ora. kowe iki dadi Mbok Patih, Nah. garwane Raden Patih Sida Paksa. Nggih. Ana kapi dalem ana ing Iso ayu-ayu kopokan. Kuwi sutradarane kereng men iki sapa lho kuwi ora. Lho, Ketoke patene sampean kok, Mas. mah aku di bojoke. lho. Sido paksa karo si Tanjung gek si Tanjung iki kok. Ciklik kok. Lah golekmu Aku sapa? sing gemoy. Waduh. Lah gemoh iku nek begitu ndodok ora rekoso kowe. Nyampur rasa. Ndodok, Pak. Yo, kentongane. Sida Paksa yan. Ayo. Kang Mas Sido Paksa. Suaramu nggih tenggorokan. Kang Mas Sido Paksa. Nah, ketoprak iki nggo swara kene, Nduk. Aja swara asli. Kan Mas Sido Paksa. Ya, tentu. Nah, contohnya sik, Nduk. Sik, mikir dulu. Mikir dulu. Minggir sik. Gelungan iso di Tak contone malah. Lah kok begegek kene ngono. Iki tak contone sing. Lho. Masa ya langsung mbok kokop ngono. Ora peduk harus. Gawe ngomong-ngomongan. Suwer. Diajeng sitan. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih. Ing wektu dina iki pun Kakang katus dening Gusti Prabu Siladikrom. Kautus menapa Gusti Patih? Golek tumbaling praja ya kuwi Mas Tlung Plengkung Gumbala Tlung Gelung. Lajeng kula kandos pundi? Sono to. Iya. Lajeng kula kandos pundi? Nah, aja geroke, ngono. Ayo. Diajeng si Tanjung garwanipun Kakang diajeng si Tanjung. Diajeng. Hei. Lah mau contone ngono lho. Aku tau dingenek. Tak wakilane. Lah kok wakilane. Terus kene ae kok dadak makili barang. Yo ngene ndak usah terlalu lama. Nggih. Diajeng si Tanjung. Nuwun inggih, Patih Sido Paksa. Gusti Patih Sido Paksa. Lajeng. Wonten dawuh, wonten timbalan dawuh. Lah kok malah kaya jaran. Mburi nek bekare barang. Ing papan kene sakwise pun Kakang kondur ana ing kadipaten, kepatian. ana ing kepatian, banjur keprungu swara sing ora ngepenakke ana ing talingaku diajeng. Suara menapa Kakang Mas? Suara menapa Kakang Mas? Nah, ben semeleh ngene lho. Sakwise pun Kakang kondur kapapak para sak bergatyaning para prajurit Sing ngentong pinter iki. banjur Lho. keprungu kekandhan Bisa sing ora Ya ngepenak. ngono kuwi tegese ngerti karo drama sama. Diajeng si Tanjung. Kula mbiyen sisa suwi. Mergo kentong yang nguripke pakeliran lho. Sejatine Karena nek apa kentong iki suasanane hampa. Jenengan lek wayang kan dodokan to. Heeh. Lek teng Dadi uripe gamelan kok kentongan Wis, sik. wis. Iya. Gamelan ramune lek kentongane Nah, ramune. ketoprak menika roy jare. yen menawa Lah iya nek kentongan Nah, kuwi. kamdan niku kula nipun pengalaman ngoten. Omong to, Oh Pak. iya. Jadi keco. Maino dhewe ya. Ora aku sik rembukan babakan kentongan karo iki lho. Bukan ganggu pemain lah ya bosok niki. Tuk aja ganggu, Tuk. Sampai niku ganggu. Lah iya aku barang. Ayo lihat kondisional to, Bos. Siap. Sing iki kondisioner. Terus keramas. Lah, salah saya pekok kabeh. Kondisioner. Diajeng kondusi. Diajeng Sri Tanjung. Apa bener yen Gusti Prabu Siladikrom wis cumandha ana ing kepatian kene? Menika mboten leres. Lali aku. Wes, gawe anu suaramu dhewe. Wah, malah bleset kowe. Kowe iki jane iki Sri Tanjung apa dukun picet tulung. Sik to, iki kena penuangan ceritane babakan mau lho, Siladikromo ki piye kan ora ngerti jawabane. Anu iki. Awakmu tak tuduh selingkuh. Nggih. Sejatine ora. Ngono Nggih. ya. Oh, nggih. Nah, diajeng si Tanjung. Nuwun inggih, Patih Sido Paksa. Kakang Patih. Oh, Kakang Patih Sido Paksa. Iki isone nek diperkosa sik iki.
Kowe iki kandhamu ki sing kepenak wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Paksa ngono lho. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Paksa. Lambemu kecepetan. Wah, jan ki toprak ndi-ndi mbok eloki ora gelem iki dalam ngene. Dajeng, entengmu nutuk weh malah ngrokok bocah iki. Iki nyambut gawe. Nyambut gawe tuk. Uripe pakliran ning kentongamu ora. Ora oleh uncalan rokok iki mau. Dajeng Nuwun katimbalan dawuh. sejatine-pun Kakang tresna marang kowe. Nanging ing papan kene ana kedadian sing ora nyenengake ing penggalihku, Dajeng. Nuwun inggih menapa menika Kakang Mas? Apa ya bener kabeh kandhaning para prajurit yen kowe wis tumindak setting marang Gusti Prabu Sratikrama? Mboten Kakang Mas. Piye? Mboten. Kowe aja goroh. Ndak rewangi golek tumbaling pojo kanggo mbuktekke tresnaku marang kowe. Ya kene kowe ora penake ing penggalipun Kakang. Kula bloko Kakang. Kula mboten pagoroh. Apa? Prahara ki apa? Kula mboten goro. Nah. Si Tanjung, Nuwun inggih. sepisan maneh ndak takoni. Kandha bloko, yen iya kandha iya, yen ora kandha ora. Kowe tumindak sedhing apa? Mboten Kakang. Piye? Mboten. Ora kandha bloko. Kowe tumindak sedhing apa ora? Mboten. Piye? Iki malah sing ngentong lho khusus. Ora ngajeni sing ngentong. Lah nek kene tok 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 kayak ngono. Ora tok tok nah ngono. Modele kaya di grup dhewe. Si Tanjung, Yan, Dian. Tak kira pun mati. Nangis Yan, ki nangis. Oh, nangis. Mboten Kakang Mas. kurang apa aku anggone menehi katresnan marang kowe? Kurang Nyatane kepara nyata kowe banjur gawe gelaning penggalihku. Mboten kirang menapa Kakang Mas. Ya kene nganti kowe tumindak sedeng. Kowe gawe wirangpun Kakang Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Sepisan maneh ndak takoni ya bocah ayu. Kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten. Piye? Kowe tumindak sedeng apa ora? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dampuke opo? Waalaikumsalam. Niki wis daleme sudah paksa. Nggih leres kula piyambak. Yen pangapunten kula mau ngeling-eling niki tanggal 9 wayah asok PCX. PCE. Walah iki dep kolektor to. Oh iya. Anu PCE mboten enten-entene PCK. Lha apa niku? Pijat. Kowe iki mangsane kok ketoprak mbok wenehi lesing barang iki ya ngopo? Kowe aja dadi lesing. Tuk. Milenial, lho Pak. Dadi napa? Sampean dadi emban abdine si Oke. Sri Tanjung. Matuk. Aku sing ngentongi, ngene kentongi gorene. Ayo. Pak saya. Ayo ngene iki. Yo. Ngene. Yo, dikancani, dibelani kuwi. Ben serasi ngono kuwi. Gustimu putri. Yo. Sri Tanjung. Nuwun inggih Kakang Mas. Yen nganti papan kene kowe gawe wirangpun Kakang, pun Kakang ora bakal wedi menehi pidana marang kowe. Ayo, gage kowe kandha, mumpung aku sih bisa menehi pangapura marang kowe, Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Kepiye Si Tanjung? Menawi kula tumindak sedeng, lutira kula ambune wangi. Kok sing urung? Urung apa-apa, dina anis mangsamu apa wayahe ngono, Bisa. Ing papan kene kowe becike mbelot. Ora ana liya sing mangerteni kahanan sak leker genthonge ning Taman Kaputren kejaba adimu. Gotri. Biung ban Gotri. Ini. Ini. Sejatine kowe ngerti apa ora? Biung ban.
Sejatine kowe ngerti apa ora, Kas? Ben urip pakelirane ngono lho. Ben urip ketoprak ae. Kliran urip, tapi iki sing ngentong iki masalah. Apa? Ben gayeng kono. Aja ngono to, Bang. Lah piye to? Mosok apa nek ketoprak kok irengane Adila kowe. Ya tuk-tuk sing kepenak Oh, kok. iya. Ayo. Biung, Bang. Kula menika sejatosipun badhe matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri garwa panjenengan menika mboten tumindak lepat Gusti Pate. Kula minangka tatu sabda dalam kampatian. Sakit terus sing mana kula mulai menika ndak kok malah warna. Kowe kudu ngerti Kang dipun tris kali kejaya panjenengan. yen bendaramu Sabda dalam kampatian menika tatu seksi. Gusti Putri menika tresno sakit dhumateng panjenengan. siji sing ndak Tawa malah warna. Sakit terus sing mana kula Gusti Pate. Yen dipun brengang dipun tris kali kejaya panjenengan. kowe ngerti apa sih? Yo nunduk kang malah warna. Nanging bener. Gusti Putri menika mboten ndak setting. Oh, Brengang dipun tris kali kejaya panjenengan. Yen kedadian Malah kula. kowe pancen abdi keranjingan. Lah kuwi ngomong dhewe ora barbar lho kok. Ayo Sumilir, sungkir. Sumilir. Kiter sumilir. Ayo Sumilir. Ndangau. Ndangau. Yo kene kowe bisa natoni katresnanku. Ing papan kene kowe bakal ndak takoni lan sejatine kepiye? Kowe tumindak sedeng wae. Mboten Kakang. Piye? Mboten. Piye? Mboten. Yo kene kowe ati ya kedeng. Sabotan. Yen bendaramu kaya mangkene kudune kowe ngimutke, ora malah njur mbok toke. Si Tanjung. Yen kowe kandhaya, pun Kakang bakal meri parku lho. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten Kakang. Tumindak sedeng ora? Mboten. Wah, lho. Yo kene kowe ora sedeng. Ya cok pisan. Rapi deh. Ing papan kene tak weni wektu kanggo iki kandha. Ayo. Kandha wis Tanjung. Kapejana kula Kakang Mas. Kepiye? Kapejana kula Kakang Mas. Kowe njaluk ndak pateni. Nun inggih. Yo gini kowe njaluk ndak pateni si Tanjung iki. Menik ananging kula nitungkas. Anu Sing WA. cepet to, wae. sing cepet omong aja sithik-sithik. Kon WA bas mulak kaya ngene. Barang tak dikte lah. Kula niku kaya keduwen ketoprak kene asma. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Si Tanjung. Kowe arep kandha apa si Tanjung iki? Kapejana kula. Nanging kula mitungkas menawi ludira kula anggota arum kula mboten tumindak sedeng. Ananging menawi ludira kula abecin kula gendaan. Sing bisi ya kotlok kowe ora. Si Tanjung. Nun inggih Kakang Mas. Si Tanjung. Nun inggih Kakang Mas. Coba delengen aku. Ing papan kene kowe kandha yen lu diramu anggota arum, ateges kowe ora tumindak sedhik. Sabanjure yen nganti lu diramu anggota amis, banjur kowe tumindak sedhik. Si Tanjung. Ngerti kok? Sampun Gusti Pate sampun liput terusan. Saora-orane yen kowe kandha bloko lan kowe kandha panane pun Kakang ora bakal paring pidana marang. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene, waspadakno si Tanjung. Luwih becik kowe suwikir.
Yo gini kowe nangisi bendaramu. Yo gini mbok tangisi. Yen ngenti kedadian kaya mangkene, kudune kowe bisa ngimutke. Menapa ingkang badhe kula mataken dumateng Gusti Putri kami. Yo gini kowe ra kandha aku. Yen wis ana kedadian kaya mangkene. Kurang opo? Kurang kena begidon ya. Kowe opo ora ngerti? Gusti Putri menika kula sampun dawuh matur dumateng panjenengan. Kandha kok. Gusti Putri menika mboten tumindak sanceng. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi. Kowe ora ngerti. Sopo aku, Lali karo aku dhewe. Jadi upate kok. Semikir. Semikir. Ya ya. Lara lecuk. Kulit lho kaya keluar. Semikir. Panas ya. Pas foto ya. Hei, apa? Hei. Diajeng sitan bakal tak buktekke sak kabeh kandamu. Yen kowe kandha diramu anggon ndamis, ateges kowe ora tumindak setting diajeng. Kuali. Belum. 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 Ora jebul diaman kodo arepan. Aku mau ngomong palaku. Dosa luput lan aku sing tak sangkut sing tak Terus matur. Yuki nilutiramu angkot doan. Dajeng jebul ora bener sak kabeh kandhaku marang sliramu. Benda nelongso atiku dajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Pati? Gandekan aku Gusti Tanjung. Geti angkot doan Menika kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak apa lengking napa tetep percaya. Pati goblok. Ayo dirukti bocah. Sakit ra sing manah kula Gusti Pati. Nyuwun pengajar. Sakit. Ayo Teko. Teko. Biungban. Apa? Ayo nyuwun pengadilan marang Gusti. Ora iso. Sida maksa. Gusti ora bakal ngadili menawa kelakuanmu kaya mangkono. Sing mbok karepe kepiye? Sarene tresna marang Gusti Putri ki ngluwi-ngluwi saka keluarga. Utang dhuwit saldo utang bondo sarubondo. Lanjut. Iso utang pati. Kudu hormati Gusti Pati. Hai. Sekop. Kowe tiku awak teni. Gitu. Si urip. Lah gedikin dase. Mas Cahyo, Dalem. salah niki pemainnya telu sing mati loro. Nggih. Iki mengki tanggapannya bayarannya njaleni kula kabeh. Bos. Kok iso duwe mbok tampa iki lho. Lah wong iki wong telu kabeh kok iso ya Si urip. ditum rata. Nah, kowe lek ngenekne kebanter iso mak sengkring. Mangsane. Nggih. Pangkling lho. Peh menjiwa iki, Pak. Luar biasa, perlu diajari wong ya nggih ra kulino kok ya nggih. Ning penampilane Mbak Dian sangat luar biasa ya lho tenan. Bisa menyegarkan suasana. Saged nek latihan Pak Toprak Ya menika. wis gampang. Oh iya, Kok nek pomo wis apik ya wis latihan. Iki toprak ajaran to, Mas. Pertama ki spontanitas ngene, to latihan iki ning panggung ini. Lah ngono. Oh. Tak jamin kok ora wali soal. Ora mbok privatan.
Iso ora iso piye to Nah, ora. gandeng suasana wis kaya ngene iki terus Nggih. dingge hiburan. Leres. Nah. Seribu. Mbak Dian iso istirahat mesake ora. Niki nggih. pun. Niki gantine Mbak Okva terus Mbak Winong dan juga Mbak Trihastuti minangkani pamundhute Bapak Kepala Desa ing Kebon Agung Mejayan. Nah, nggih. Pak Alek ngersakaken pepeling langsung ya mawon, ngoten nggih? Nggih, langsung 3. Nggih. Monggo lajeng kemawon lagunipun pepeling pamundhut saking Pak Lurah Alek Kebon Agung. Dados. Sugeng-sugeng Pak E. Pak Medi, dolen jajaranipun terima kasih. Siap. Sembah nuwun Bapak Wali.
makasih matur nuwun Mbak Trihastuti, Mbak Winong lan ugi Mbak Okva. Niki ngeten Mas Klitik Kluthuk. Diproduksi oleh Caksi Lover, wujudipun kalender utawi tanggalan ingkang gambaripun kados mekaten. Nggih. Menika wau cobi dipun dung kalian kanca-kanca kru ndelalah tasik wonten turahipun lan pancen sengaja dipun turahi. Kula nyuwun tulun dumateng panjenengan minangka tandha tresna, tandha kasih sayangipun Madangkara lan Caksi Lover. Dumateng para warga masyarakat ingkang kepareng rawuh dalu menika. Niki sing niki sebelah kanan panggung. Terus tanggalane trauma ya. Pripun? Aku tanggal 1 asap mekar, loro syariah, 3 BRI. Iki kiri panggung, yen kinadil. Kwitansi dadi ya. Monggo bapak-bapak kula aturi nampi menika tandha tresna, nggih, tali asih men didumke kali Mas Klitik Kluthuk nggih. Fotokopi lho Mas. Nggih. Menawi kata ingkang berminat insyaallah kula mangke produk melih menika nggih nyoba rumiyin. Insyaallah menawi kirang produk melih mengke anu 5.000 nang. Ora. Nggih. Tampi monggo mugi-mugi saged manfaat. Amin. Pancen iki termasuk jajan sing setahun awet niki kita. Ha iya. Nek lak ngoten-ngoten lak saged kagem pangiling-iling. Nggih, Mas. Mriku nggih wonten napa gambar panjenengan. Leres, nggih. Gambaripun Bu Kesi. Nggih, kanca-kanca Kanca-kanca Madangkara. Pesinden, pengrawit nadyanto enten sing praupanipun ketutup karo angka niki mboten masalah. Terus sampean barang ya aja samar. Kok karo Mas Thomas ki kok ya diparingi tali asih. Apa kuwi? Kaos. Amin. Pane oren. Makasih. Oh mburi tulisane tahanan Polres Kota Madiun ngono. Ya ora Dadi apa-apa. kaen rasa mbok kek. Mas Klitik, Mas Kluthuk. dawuh kleresan. Sembah nuwun panjenenganipun nggih. Mugi-mugi hajat niatipun Bapak Ali Mas Ngudi dipun ijabahi dening Gusti ingkang nyipta jagat ingkang beto barokah dumateng sedayanipun. Nggih. Ingkang baku Bapak Ali Mas Ngudi. Mudi sarimbit Ibu Bu Wiwi. Nggih. Mambahken putra kekalih ingkang dipun lenggahaken wonten ing samudraning bebrayan. Insyaallah tumuju wonten ing keluarga sakinah mawaddah warahmah kakilan ini kang jinangkung. Insyaallah ridho lan hidayah tumurun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjangkahipun tinemu kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Ya rabbal alamin sembah nuwun. Insyaallah mbak beliau wonten kladohe ngatur kula pribadi kalian Mas kula Jo Kluthuk Nggih. sowan piyayi wonten ing Tulung nggih. Tulung mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Nggih. Partenipun kula panjenengan namung pelaku seni Nggih. hanya menghibur. Mbak Leres. beliau wonten kladohe ngatur nyuwun pangapunten nggih Den. Inggih, sami-sami. Lepat-lepat mboten liwat sedaya ndum slamet. Nggih. Klepon sak gulane Apa kuwi? lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Nggih. Berarti nutukne lakon teko klepon barang. Banuwun. Banuwun Mas Kluthuk. Nandur padi kremu wewe. Heeh. Mas Cahyoku tadi pancen ganteng dhewe. Makasih. Tuku dawet sak cendole. Kathoke ngabret ketok kondalan. Sing banyu. Kula tak rakit mbadutne gelat cerita. Mangga.